Karyo ben marai Joni lah. Wong domplete kok. Aku wis gak ngurusi aku cah debu-debu kabeh aku. Tak nek musola tak jajal leku baleni leku ngaji. Ndik bengi wis rada iso. Tak klebu awang sik aku. Lek kono karyo arek ngenteni nek kono. Ini karyo sok kene tapi ora ono wong. Wis tak mundur dhisik. Tapi musolanya tutupan. Apa tak balik ae? Tak balik ae ah. Karyo anjing aku ki wong buyane yo. Yoni yo pula paling luru aku iki. Are wis iso jajal nggo nara rene. Kon marahin nah. Ini yang diwarai wong kok. Ijeh mega nara ora betah marahi aku. Kan karyo lah yo ngapusi wong anjing. Jajal lah golekane nek omah. Yo karyo kuwi arene nek musola malah ngene. Nane kowe ae. Lah yo lem ngajari piye iki? Aku wis iso sesene tapi di awan lali nae. Lha iki mengko ndi? Kok musola ora ono wong arene kuwi nek musola. Ini iki yo paling yo kon marahi nah kok. Yo iki terus sing iki wong kan aku ilatku jelali sing wong di bengi wis apal jan. Kowe ku mang lho tak kandhani sing nggo eling-eling iku segone waku lho. Mau karo guringan Bandeng. Lah mulane iku nek sinau iku ora mesti diteni. Ini ki mang buntayan kon dhewe. Kok musola? Lho jarene kowe nek musola mang tak takoki. Lah kok ora ono nek musola kok musola Iki mang bar musola. Heeh. Musola lah dhewe ndelok iki jam piro. Ngono ora kok nebyah-nebyah sak gelem dhewe. Nah iki lho aku sebut-sebut. Ajari nek Karepmu mbok kon dikte kowe ngono. iya kok di ini lho sing di ini. Gua tak warai pisan pindho nek anjen kok ijo dedel ngene ku ae ya. Aku wis mau marahi. Iya wis karuane engko, penting iki diwarai sik. Tak jajal sik, ayo. Nah, Lho, kowe iki sing maca aku sing ngerti kok. Ayo balik berarti. Ngene ya berarti. Lah, ayo. Jajal sik. Bismika. Kok bismika. Bismillah. Wong maca barang dingah iki. Iku bismillah sik. Ora kok bismika. Bismika malah apa bismika iki. Bismillah. Nirohim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa, ayo terus. Sing iki apa iki? Misore iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Ya. Barik lana. Ima. Ya. Sojek lana. Ya. Adina. Anda benar. Bisa ngono kok. Yo tapi kan isi kuale. Lah yo mau alah ngene lho. Wes aku kudu wegah asline marai kowe. Diwarai pisan pindho. Kok ora tau bener. Ora kok ora bener. Meleset sithik ilate mbok piye.
ngene lho. Aku yo gelem marahi. Hmm. Nang mare wong dedel iki asline kudu wegah. Lah wong kan Lah nek nek iku ngomong kan gak salah, cuman keliru tok urutane ya. lah nek salah karo keliru apane? Yo beda tetep. Ngene iki pinter yo mbok pepek dhewe. Eh, Sok mben nek kowe wis ngene iki wis pinter maca barang dingah, kowe iso mulang cah cilik-cilik nantuk dhuwit sapa sing ngepek? Aku. yo menawa. Ngono. Ini iki ngomong ini didungokno. Ngono. Iki pokoke tak warai pisan kas, engko nek ancen kowe kok ijo ora iso. Aku wis mau marahi nenek. Yo ya selak sore. Jajal. Ini didungokno barang aja. Mau mbok eling-eling telo godhok. Yo. Jajal nah jajal. Bismika. Bismillah. Bismillah. Nah, Nirobban. Nirohim. ya. Allahumma barik lana. Ya. Fima. Ya. Rejek lana. Ya. Agina. Ya. Ada benar. Lah, iki Joni wis iso. Ngono. Engko nek kowe iso, engko nek ana wong kondangan ku parani ya. Engko kol ngarep terus imbuh sego karo iwak bandeng ngono. Sinau pirang-pirang dina kok malah Ya dikira aku mau dine apa enak iki sini yo. Yo enak teko kari-kari ae. ada Wayah bar lagi teko. kowe dibengi njuk warang Benyamin piye? Iso. Ora iso kon baleni ae. Sing ngajari sapa Benyamin tak ngono. Karyo ngono ah. Yo aku nyebut karyo. Lah wong karyo iku rodok goblok kok ngajari. Makane kowe lah melok goblok iki Ngono ngono. Benyamin ngono. Yo. Ngene lho, Jo. Yo ngene iki marai ngaji, marai kowe gen pinter ngene iku pantese dak. Bal aku tak tukok-tukokne rokok, gen seneng. Lah marai ora kok unyas unyus wong-wong bloko. Oh sik ah. Iki lho lali ya jejene. Aku mang wis ke warung, Yo. wis tukokno kowe rokok. Iki ijek tak saki rokoke. Aku nek epi kanca yo selalu eling go. Apa nek aku berbayar? Dak ngono ah. Wong me kanca Hmm. arep kon nyinaoni kon marai. Nek Eh. ngene iki layu seneng. Yo. Ngono. Ora kok unyas-unyus wong bloko boro. Wis tak pikir iku Tukrono, lah. tukrono. Wis tak pikir yo mang lah nek dalan. Dadi sesuk iku nek marai neh iku gen seneng kakak. Ora kok karo wong-wong bloko. Ya wis nek wis anjen yo wis sore nek kowe bali adus Yo, apa ngaji yo lah iki. aku tak lele sik. Yo. Elek sik ah. Yo. Sik ah. Bentang ngaji karyo lah apa lae lae. Kakek motor sik ah. Lah iya nek ngene iki lho. Ora rugi le marai. Bocah Joni kok kadingaren kok pinter. Nukono rokok Samsu barang. Untuk duit ndak kondi bocah iku. Ora tau mrege kok nukono rokok wong barang bocah. Ya wis lah tak udute. Ngono. Seger ta.